munggah ping pindho bolo kurang pisan iki. Pokoknya anggar munggah ping 3 ya pas. Lho njaluk kawin. Kilo foto te kupat-kupit. Kamerane ra ketok ya marai. Lho iki ditumpaki ping pindho iki mau. 2 kali naik. Tambah pisan ngono lho. Halo, iki lho ciri-cirine, Bos. Ciri-cirine wedhus njaluk kawin ngene iki, Bos. Iki lanange wedhus kacang ya, Bos. Wedoke Jawa Randu. Posisi Jawa kacangnya tapi gede. Bunder. Nek kupinge kaya Jawa kacang. Awake ya wis ngene iki gedene ngene iki. Iki buntute kupat-kupit wis ditumpaki 2 kali. 2 kali naik. Pejantane poel ping 4 wis. Poel 4 kali. Awake super tenan iki lanange. Sayange cendhek. Wis karek engko ndelok iki anake engko bakale iki dikawinke bulan Februari. Perkiraan antara Juni Februari pertengahan lah ya. Februari, Maret, April, Mei, Juni. Antara Juni iki engko. Mbah Juni luweh, mbah Juni ora ya. Iki tak kawinke maneh, Bro lho. Iki buntute kupat-kupit ket mau. Wis dibuahi 2 kali. Maksude rong metunan. Iki tambah pisan ke wis ping 3 syarate.